marang sira kula. Ewadene tak pirsani teka isih katon jenak ngadhep ana ngarsanipun bapa. Kuwi apa meneh kang bakal sira karepake nggih Narayana. Inggih kaluhuran sampun paduka sanget dipenemban. Kula sampun ngrumaosi sampun kathah peparing piwucal paduka penemban ingkang kula tampi. Ewa semanten kula tasih jenak ngadhep wonten ngarsa paduka penemban inggih kula anggadhahi sumpah penemban. Apa kang dadi sumpahmu ya nggih? Kenging kula ibarataken tiyang upaya maduning tawon nadyan kula sampun saged ngraosaken legining madu namung dereng lega manah kula menawi dereng saged nguntal saglodhokipun penemban. Ya jagat dewa Bathara syukur bagi sira jumurung dene sira darbe patembaya kang kaya mengkono nggih. Ingsun percaya saugrana murid mongko duwe tekad kaya sira Narayana yekti bakal tetekan apa kang ginayuh siswa mau nggih. Sabab ya kanthi sumpah kang mengkono mau utawa niat ingkang mengkono mau ateges ing kono wis teteken tekun pangudine karaben tekan sedyane. Ora liwat ingsun namung paring pangestu marang apa kang dadi lekasmu nggih Narayana. Lan iki mumpung ana wektu kang prayoga sethithik pun bapa bakal mitungkas marang sira kula Narayana. Kula inggih penemban kepareng paring dawuh kula sampun samakta nampi dawuh paduka penemban mangken inggih. Sira Narayana urip ana ing alam padang iki aja nganti ninggalake marang serawung 5 perkara. Serawung 5 perkara. 1 serawung tumraping panembah. Kaping pindho serawung tumraping negara. Katelune serawung tumraping bebrayan. Kaping 4 serawung tumraping alam. Dene kang wekasan ya kuwi serawung tumraping kapribaden. Iku kuluk ingkang wajib sira tindakake saben dinane. Inggih. Kados pundi babaripun tembung kala wau penemban mengkene. Serawung tumraping panembah kudu ngrumangsani menawa sira urip ana sing nitahake. Ingkang mengkono sira aja pisan-pisan lali marang kang nitahake dene elingmu marang pangeran. Ya kanthi manembao ing ngersani Gusti manut marang satataning agama kang sira rasuk. Tindakno sekabehing apa kang dadi dawe, singkirana marang sekabeh kang dadi larangane. Uga sira ngurmatana marang wong liya ingkang uga manembah marang Gusti kanthi metu marganing agama sing beda-beda. Surupa nggih. Wong manembah marang Gusti kuwi kena tak ibaratake kaya wong lelungan ana sawening kutha ingkang tinuju. Nadyan beda-beda dalane nanging siji kang kaesti manembah marang Gusti kang nyipta jagat. Mula kang mangkono kabeh kudu ngudi lan budidaya rukune wong-wong kang padha manembah marang Gusti kang nyipta jagat Narayana. Inggih. Ingkang kaping pindho serawung tumraping negara. Surasane sira kudu ngrumangsani menawa uripmu kuwi ana sajroning negara. Ing mangka negara kuwi duwe aturan lan sing jeneng tatanan utawa pernatan kuwi ora sanak ora kadang. Sapa ingkang luput kudu nampa pidana. Dene sapa kang labuh kudu nampa ganjaran. Mula sira wajib nyengkuyung mungguh apa kang dadi gegayuhaning negara lan bebrayane ya nggih. Ora ketang krungsu-krungsu yen sira melu budidaya bisane tumuli wujud gegayuhan mau nggih Narayana. Banjur ingkang kaping 3 serawung tumraping bebrayan. Sira urip ana praja kuwi ora dhewe, ora ijen ning bebarengan karo bebrayan agung ing mangka
negaramu iki dumadi saka pirang-pirang ewu pulo, pirang-pirang suku, pirang-pirang adat lan budayane. Kang mengkono wis wajibe yen to sira tansah budidaya ngundhake ngreh kerukunaning bebrayan agung iki nggih. Sabab pangrasanipun kaki ing donya gaman kang ampuh kuwi mung kerukunan kok Narayana. Yen wis gelem rukun aja bedak-bedake kuwi sukune apa, agamane apa, kelambine apa, budayane kepiye, lan kuwi wonge sapa, ora perlu dibedakake. Sabab nadyan beda suku, beda agama, beda busana, beda adat lan budaya, kabeh isih nunggal bangsa, nunggal basa, lan nunggal negara. Dene ing wekasan kaping 4 Srawung tumraping alam. Narayana, sira kudu ngurmangsani menawa uripmu kuwi kejaba saka peparinging Gusti ning uga awit saka dayaning alam. Katitik manganmu saka peparingi bumi, panasmu saka dayaning geni, segermu saka dayaning banyu, lan uripmu saka dayaning angin utawa hawa. Kang mangkono sira aja pisan-pisan ngrusak marang isin-isin alam Narayana. Kepara sira wajib pruksa marang lestarining alam mau ya nggih Narayana. Inggih ngesraken dawuh Remban. Lan uga Srawung tumraping kapribaden kudu tok tengenake. Sira Narayana kudu teguh kapribadenmu jejeg adeg-adegmu aja luntur jiwamu kowe dadi wong nuswantara. Lamun sira bisa mengkono sira ora bakal kagiwang marang pamikating liyan lan sira ora bakal mentala adol negara marang bangsamu Narayana. Inggih Remban. Semendang boten karempit dawuh saking paduka sangadi Remban. Kang mangkono Narayana wis titiwancipun bapa bakal nglumintirake wujuding sifat kandel kanggo sira Narayana. Ya kuwi sepisan sinebut kembang wijaya kusuma. Kuwi daya katiasane bisa nguripake marang wong kang mati lamun durung titiwancine, lan uga bisa maloyake wong kang nandhang papa Citraka. Lan uga sira bakal ulun paringi pusaka Cakra Baskara. Cakra Baskara kuwi minangka kanggo sarana mangrurah sarta murka nggih. Kang mangkono kembang wijaya kusuma bakal tak paringake minangka dadi cundhukmu Narayana. Lan uga Cakra Baskara bakal tak paringake ana jroning dadamu, sak jroning kulit, sak jabaning daging. Kang mangkono Narayana, para dikepara ngarsa lungguhmu. Pun bapa tumuli bakal maringake kembang lan Cakra Baskara. Inggih Remban.